iku mbak, delokan kelakuan nih mbak. Oh matang nih. Sabar mbak, ojo ngamuk nang aku mbak. Oh kaya ngene kelakuanmu yo, bajingan. Dintenteni aku goleki awakmu. Anu yang? Anu apa? Tidak seperti apa yang kamu lihat. Seperti tidak seperti, aku sekeliling iki golek awakmu. Iki sales yang? Sales apa? SPG, sales apa? Dipijet-pijeti ngono sales, mbok kira sales. Sales anu minyak pijet. Minyak apa? Minyak gigimu. Si, ngene lho yang. Lho yang iki sapa yang? Lho, iku nyeluk yang. Si yang, apa? Sapa? Terus iki sapa? Anu jenenge yang. Ndak. Si, apa iki kaget goroh? Si, ta. Wedus. Yang jelas yang. Jangan. Jancuk ih. Aku gak belum bisa. Yang, cek lu bagi lu. Yang, iku kocoku teater latihan gawe Idul Adha sesuk. Manggung. Mbok, nantai. Waduh.